Assalamualaikum guys, kita delok apa nih survei iki. Parene wis sepiro? Iki kok uyup seneng Sri. Iki. Ayo. Cuman digubetne. Ngono. Lomboke nganu, grembyong tak amu tak aku kuru-kuru. Iki dhewe kurang emes. Sis mikirku ditampar dari Pak Ebisma kok ditampar. Ditampar lebih kuat cuman nek tampar kan tak piro. Iki kene ngene iki wis lho. Jawane kan mujurene enek, Mbak. Jarene jejer teluang, Sis. Kene karo kene ngono. Dua cukup kan. Samane Aku cukup. ki Jawaku ya loro ngono ae kok jarene Aye Bisma. Ana ora ndelok. Ngono. Ana ora iki ne. Ora gowo aku. Coba ngene iki lho. Piye? Semuanya kan Iki kendhek. semua kan ditalekna kene ya. Heeh. Dingenekne lho. Cuman ngene ya. Ya pokoknya dingenekne kan. Ngono tok terus mujurne ngene neh. Terus iki gubetna kuat ngolek samane tok kurang kuat. Lah yo iki kono mah lho sing ning kono wis ndrendong ngene Sis. Iya. Rek, Iki tampar ya lebih. Nganu nek tak putus neh lho. Iki mau kenekane. Ora apa-apa ta. Gak apa-apa sing nduk. Anu lho sak mene-mene iki lho iki sik urung iki sik suwi neh. Gak Dibetlah dilungkas ya. kasuk sore iki. Nah, iya iki jalan. Seminggu ngkas ya wis. Kocor aku. Seneng banyu lho mek Ayo ngene iki. makane mari aku kocor iki naleni tak lereni tak tinggal kocor. Kok ya Bisma kan nyusul kene. Kok ora wonge sik ngemes. Mas dulu Mbak mumpung. Aku tak tinggal rewange jenenge Maton ya. Maton iki gresore tok. Rewang ning bangu anggitku padha. Tak kon wit ngewangi buruh sedina ae. Besok tak ewangi Maton. Ya telu ora apa-apa, lebih kuat. Lombake kok padha tak aku tak amu ya. Ora. Ya sik apik ta. Kurang maksimal gede paling gede-gede tinggal Tak aku ya wis gembel sak sini. Pare terus tak aku kok nganu to, ngene iki para lanas ngene iki nyapa ya gagange. Gak disemprot lagi. Yo. Lah tak aku ki lho diobat ping pira yo Mbak, kek inginane kae yo Tak aku yo ngene iki wis. Lomboke ya wis akeh sing Mbak Wiwiti. Gak Mbak, kok gak ngono. tak iki tak kongkon ngewangi Maton aku. Iya kokon. Tapi sebelum masak iki ngene iki kan lek aku ya iki terserah. Lah aku kan rasa taleni, engko kan dawa to, tinggal ditumpang netok kuwe. Lek mbok talen tak kermen dhuwur klenger. Ceklek lho Mbak. Gak ora. Ubetno. Ribet ngene tok ngono ya. Alah dumungi ceklek ning kono mah lho ceklek budi. Padahal lek ku naleni teko pucuk. Aku naleni tekan kene tok. Aku gak sampe mendur ngono kuwi ya. Tapi iki nek tekan mundur ya lebih rapi, cuman tenagane lebih akeh. Ngene ku lan kemar ana apa-apa dadi naleni pare ya apa enek jerene ya iki. Dicekno enek karo Seneng lah ndro pare aku demen iyup.
Yo iki sesuk iyep ya. Iya, pating Iya kok geran. kaya ning jero gua. Sesuk rene ya. Iki lek wis rapet lomboke ora kena sinar matahari. Mbuh apik mbora mbuh karepmu. Aku mentingne parene sis. Iya toh. Buah lombok wis ala kato ngono lho lah. Heeh. Oke ya alhamdulillah. Syukuri. Tak masak tapi nganu pange kah sak Marsano. Iya, beda wini. Dawine. Apa ning beda ini? Ya aku karo iki kan beda wini beda to. Lombok to? Ya iya toh. Lek mudik ngenane kae sik apik Kurang mes. Ditinggal ngopeni pare kuwi lho. Ora kober. Terus ambrek pisan, hah? Parene sik. Ya entek to suwi. Sampeyan iki kok Ora ambruk ya. Pedotan. Sampeyan kok ndi kene? Kok blonjo. Kok pedotan? Nih, tarik baju iki. Bergigil. Heeh. Halus ya. Engko lek sing dawa-dawa kok sing ning dhuwur kene. Iki lho gak apa-apa ya Mbak ya. Gak ngono kuwi aja mbok taleni. Alah wong nggon aku mesti kae ora mbok taleni mesti ngono. Ora, gak apa-apa ngono kuwi. Apa mbok rondo itu? Sopo? Ayo wonge rondo kene. Betul kuwi. Tapi mesti. Aku lombok sik panggah tuku Mbak. Aku iya to. Tapi aku ndek iki dikaiin saiki terus gak biragil saiki. Mbak ini kok nandur. Nyemburitan kae. Ayo. Ceto. Nyapu to, ngomong sak nyapu to. Nyapu rewang nih Mbak ya saiki ya nyapu nih. Marut kambil emang. Oh sesuk jenang, berarti gedan-gedan no. Iya to rong bengi. Piro nganune? Tonjokane? 600. 600. Heeh. Jere sapa ta? Wah, 1000 kok Jare. Sesuk lah aku mantu tak 1000. Kapan tak sunatan Musri aku tak rewang. Gek mantuk 1000 sing ditonjok iki sapa to sis? Kenali lho Lah sapa. kok dikongkon rewang kok ora? Enggak aku wis aku paling santai. Kapan tak kowe ki nyunat nih Ah, anak. Bisma rungokno. Arep riyo nyekel duit 5 juta lek semonto ngene. Loh, berarti aku mari ini sunat to, Bu? Ya Allah, lek duit 5 juta disunat lho. Kowe pengen selak sunat lah anak Musri. Terahe kalau entrane. Kayak ngomong lebar riyo. Iya terano Lah kapan tak nyunat nih? Alah mbuh sumben nek tandurne pare. Kok ramen. Pak Sis kan lho Bu, besok lek sunat nang Pak Montore Pak. Ya ngomong Mas Dedi sik to Le. Lah iya Dedik dulure kok. Dulur Mas Dedi. Lah iya Dedik ya meneh Mas arek kaya. Ora belanja sabun. Neng ndi to? Sabun grosir. Oh, ning grosir kono. Heeh. Bulu kembar. Pingin telu. Abang men to. Golek gulaku kan anake ning kono tok. Demen tak kowe kambiyen kae jan pas gembel sik ngene iki. Iya, kayak tak aku kae. Tapi Iya. gak 2 minggu kase wis mulai rene. Saiki wis ndelolor. Aku mari ngene kocor Mas. Kocor. Yo, kocor parene itu. Yo, Kotor banyu nyanding kuwi. ya wis aku ya arep ning sawah Lesri. Padha. Dek terus kurang emas, Bang. Dadine ora ijo. Aja digawe lemut dhisik. Pengalaman gawe lemut dhisik ngono kae. Ya delok muning anakane. Iki lho. Iki. Kuat iki. Yo. Piye lho. Wong duk pedahe barang kok. Rugi ta. Oh bego nih kan. Pemandangannya guys. Jagung kedawur men to. Yes. Balik